Sowan malih Mbak Wiwin. Sowan malih Mas. Panyuwunan saking Pamengkugati. Nggih. Ngersake Lestari lamunan Tombo Kangen. Oh ngaten. Mau Tombo Kangen wis diaturke pambuka. Iki Lestari napa lamunan derek mawon bakune disembadani panyuwun saking Pamengkugati. Mangga. Nggih. Pun aturi Lestari. Lestari. Oke. Kunci pertama nggih sampun pikantuk daharan. Monggo pun resepi kanthi sedaya kirang langkung sang Pamengkati Anamung mawantu nyangge Samudra Parsama. Dereke sa Jekos Pro.
Matur nuwun sampun persembadani setunggal bekas tunggal. Enggalipun monggo pertama sampun pikantuk daran pun kersakaken kanthi sekeca kirang langkung saking pamugati hanamung mawantu nyon lagu samudra parsama. Ugi kunjuk warga agung saking pamugati mangke ingkang dereng kapundhut foto bibaripun acara sesi foto pun kalajengaken. Mangga widawati kalih Mbak Uut. Oke, selamat pagi Uut ya. Satu lagu terus nanti ditutup doa. Monggo lagunya apa manut ya. Pas jam 12 kurang 5 menit. Pamundutan ya, ada lamunan yang sing dereng diaturke disembadani monggo. Satu lagu ndereke Bapak Ibu gaya dahar. Mangke sasampunipun setunggal lagu menika pandonga pun katuraken sasampunipun donga nembe kondur sareng-sareng. Nembe jam 12 kurang 5 menit. Pas jam 12 mangke kondur. Monggo. Oke. Sumberit angin ratri tansah manteni setyon rajan talaning ati angen-angen kumlawung suwung ing wengi sepi tansah ngranti tekamu duh nyai wong teges ake nyedak ning sandingku nyawang manise esamu gawe reme rasaku tentreming atiku hai wo bakat tresnamu Pindo samudra pasang kang tanpa wanganan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang semenar abyaring kawan yakti sliramu kang dadi lamunan
Matur sembah nuwun Mbak Ud sampun persembah dari panyuwun saking pamugati menjadipun warga Agung Pak Warsiti. Kalajeng mangke kanthi panunggu puja puji syukur wonten asmanipun Gusti Kang Agung Allah Subhanahu wa taala. Kanthi pikauli qaulina wa qauluhum alhamdulillahirabbil alamin. Kados-kados lampahing ati cara tasakuran. Wali matur lurus ingkang pun kagelar warga Agung Bobo Warsiti. Kados-kados sampun keparempun handungkap paripurna. Punapun acara keparempun kapung kasih pawitan Hastungkara Pandonga. Saderengipun pandonga pun katuraken langkung rumiyin temanten keparempun kadhek Jumeneng wonten sak ngajengipun kori pawiwahan monggo Mbak Marsa. Para tamu kasuhun tentrem kenya pinara awit tadi cara wigati pandonga pantuping bagian putra samanggih keparempun katuraken kados adat sabenipun saderengipun pandonga pun katuraken temanten langkung rumiyin keparempun kadhek Jumeneng wonten sak ngajengipun kori pahargyan. Ingkang lajipun sepisan malih rawuh pertamu nyembah dawuh saking pamugati Bapak Warsiti Sarimbit tansah kasuhan tamping berkah pangestu. Mugi lumuntur lumeber dhateng temanten Sarimbit nggih mangun bebragung. Tansah mangke keluarga bagya mulya salamiya tinemu keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah keparinggalipun pinaringan momongan ingkang soleh lan sholihah. Sedaya awit tamping berkah pangestu para tamu para pinarak para tamu minulya pilih pawitan Hastungkara Pandonga. Wedal samanggih keparempun kasuwanaken berkahipun saking panjenenganipun Bapak Warta Ngatman para mlaku panjenenganipun Bapak Warta Ngatman hambuk bilih sampun sawega sasana pun kasemanggahaken kanthi sawetahipun sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng asanipun para rawuh para pisepuh kakumeh putri ingkang umati kepareng kula badhe jangkepi ingkang telakir inggih menika panyuwunipun Bapak Warsiti sekalian kapulih maosaken donga inggih menika ndongaaken putra temanten sekalian mugi-mugi dipun paringi keluarga sakinah mawaddah warahmah lirindo ilah sapati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saulillahi lamul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiya wa barakatan sayyidatina ashabi rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamda syakirin hamda na'imin hamda ni'amah wa yukabil maidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif bainahuma kama labta baina adama wa hawa wa alif bainahuma kama labta baina yusufa wa zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama labta baina sayyidina wa nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra. Allahumma tawil a'marana wa sawhi asadana wa nawir qulubana wa sabit imanana wa wasi arzaqana wa ilal qaribna wa anisari bangina wa qbi hawaijana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembodo saking pamugati nyebut hakilah ratu sarata sakuran wali maturus wisuda temanten radio sampun paripurna kali manggih bagya mulya raharja insyaallah jero mana pamugati Bapak Warsiti Sarimbit tasah anggung nggoda pilih kenya nami rawuh para tamu para pinarak kirang tanggap tangguh kubuh bersuguh mugi diagung pangsomo para tamu para pinarak sawetawis kula ingkang ndereke lampeng acara tartamu tuwur kirang sekilapan pawantu nyaguhi samudra pasopo sugeng kundur sugeng pinanggih malih wonten pun saking kula kala akhiri kanthi billahi rahmah wal maghfirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.